Apa nih dire, Pak? Apa namanya bakung tuh? Bakung sapa? Bapakku. Apa lapo? Ini lho Bu. Aku kan duwe rezeki sithik. Aku menyangoni bapak ben kena nggo tuku rokok karo neng warung. Lah kok gak kondo aku? Aku mau anggap apa, Pak? Aku ki bojomu, secara tidak langsung sampean ki menyinggung perasaanku. Ya wis aku tak kondo. Aku nak nyangoni bapak 200 ngono entuk ora? Gak entuk. Lah, ngono ku lho Bu, aku nak kondo kowe mesti kamu entuki. Nek urusan duit sampean kudune ngomong aku sik. Tapi kan duitku dhewe ta, Bu? Wis ngerti, Pak. Tapi sampean ngerti ora? Nek uang suami adalah uang Istri. lah iya. Wis ngerti ngono kok. Tapi ki tanggung nyangoni bapak, Bu. Bapakku ki bapakmu juga. Wis ngerti, Pak. Nek bapakmu yo bapakku juga. Ini tuh, lah ngerti bujuku malah ambiar. Rasido nyangoni bapak. Padahal dia mengarang aku. Oh iya, tambah mandor sih. Gak usah. Iki lho, Apa gitu? jarimu rape nyangoni bapak. Anak lanang nak nyangoni bapak ki aja pelit-pelit. Iki lho 500 pisan. Tenang gitu. Iya, mulai to Pak, nek enek apa-apa iki kondo wong wedok. Dadine iki aku ngerti nek sampean ape dolan nenggeke bapak. Dadine aku iso melu. Iki meng lho, aku wis tuku sarung, apa tak kena bapak. Terus ayo ngenteni apa? Ini gue sentak seneng iki. Beno bujuku galak kayak mak lampir. Tapi asli ini berhati mulia. Apa? Mak lampir? Nah aku mak lampir berarti sampean grandonge, Pak. Yo, aku gerandonge. Ayo.